Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antara banyak nikmat tersebut yang seharusnya kita syukuri adalah nikmat sehat dan waktu luang, sehingga waktu luang ini kita gunakan untuk malam ini untuk bermajelis taklim. Yang banyak manusia melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut, sebagaimana yang disyarahkan oleh Nabi Muhammad SAW dalam sebuah riwayat hadis, nikmatani maghbunun fi ma katsir minan nas asyhadu wal faragh. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Sehingga kita termasuk orang-orang yang selalu meluangkan waktu bermajelis taklim, meluangkan waktu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di sela-sela kesibukan kita, karena kesibukan itu enggak harus malam hari, enggak harus siang hari, enggak harus pagi hari, semuanya ada kesibukan. Nek ngaji pagi hari jare pagi hari kerja, nek ngaji sore hari jare sore hari kerja, nek ngaji malam hari kerja juga ada. Kayak Mas Nidom nek kerja malam hari, kan ngono. Nek gak meluangkan waktu enggak akan bisa, enggak akan bisa. Memang harus diluangkan waktu tersebut untuk bermajelis taklim, untuk sesuatu akhirat. Nah, masalah rezeki gak usah khawatir, agar kita bertawakal pasti mendapatkan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala, karena rezeki sudah dicatat. Dicatat karo Allah Subhanahu bikat bi rizkihi wa ajalihi. Rezeki wakeh, rezeki macam-macam. Termasuk sing rong nikah untuk bojo iku ya masuk kategori rezeki. Mulane ning kono bikat bi rizkihi wa ajalihi. Ya gak disebutno masalah bojo jodoh. Kan dia disebut jodoh. Jodoh masuk kategori rizki bikat bi rizkihi. Gak usah khawatir Justru kadang-kadang lewat majelis taklim kaya genane kae ning Jatirogo Pak ya. Lewat majelis taklim oleh bojo. Malah oleh bojo Nah, dudo oleh rondo kan ngono. Oh, no, kan iya iku termasuk bikat bi rizki. Gak usah khawatir rizki iku Rizki iku mbok tinggal lah, ora ngarah ke liya Misale wayahe bakul ditinggal prei, gak ngarah ke liya Dhisik kula wayahe bakul ning Logong ya tak tinggal budal ngaji nang Tuban, bahkan ngaji nang Tuban seminggu 3 kali, padahal bakulan ning Logong padahal. Zaman bakulan warung kopi prei. Ora prei aku tetepan budal, tapi setengah hari tak mulai esuk langsung nanggake budal ngaji kan. Jadi rezeki gak ngarah ke liya ning kono Jadi cara mono apa iku? Ketika kita bertawakal maka kita akan diberi rezeki sebagaimana burung ketika dia pergi pagi-pagi pulang-pulang sudah kenyang. Pasti dikasih rasa khawatir. Sing di kerjaan malam. Narto kerjaannya ya malam. Narto kerjaannya juga malam. Kemarin kita membahas tentang istinja ambek napa? Oh, wis bar tapi to nggih? Bab buang hajat nggih. Bab buang hajat sudah selesai nggih. Wis tak tutupno kenane nggih. Saiki ganti bab nggih. Jadi al-babur rabi'u nggih. Buang hajat wis bar nggih. Yang disunahkan, yang dimakruhkan nggih.
yang diharamkan nggih. Sudah selesai nggih. Nah sekarang al-babur rabi'u utai bab kang nomor 4 nggih. Utai bab kang nomor 4 ana apa Lid? Ana apa? Gak apa-apa nggih. Al-babur rabi'u utai bab kang nomor 4 nggih. Iku fisiwaki yang dalam bahas tentang masalah siwak. Ya. Siwak yakni membersihkan mulut, membersihkan gigi dan gusi, membersihkan mulut intinya. Wa sunanil fitrati lan sunah fitrah. Bab papat iki kok bahas siwak mbek sunah fitrah. Sunah fitrah diantarane potong kuku, nggih, memelihara jenggot, mencukur kumis, nggih, memotong kumis, nggih. Motong kumis itu termasuk sunah fitrah, nanti dibahas di sini nggih. Jadi nah, itu sunah fitrah, mencabut bulu ketiak nggih, mencukur bulu kemaluan, itu masuk kategori sunah fitrah nggih. Jadi di sini di bab 4 ini membahas tentang siwak nggih. Sebelum nanti bahas bab wudu nanti nggih setelah ini. Terus kemudian sunah fitrah. Wa fihi lan iku tetep ing dalem iki bab, yakni bab 4 iddatu masaila nggih. Utawi pira-pira masalah nggih. As-siwaku utawi siwak wa ya siwak iku istimalu udin, menggunakan batang kayu atau menggunakan ranting tenaga au nahwihi utawa sepadane sepadane batang. Sepadane batang biasanya iso oyote dan lain sebagainya nggih. Gak harus batangnya oyote kan iso nggih. Atau kan siwak kok ono sing model oyote, ono model batange. Tapi mahalan oyote. Mahalan oyote. Nek batange lebih murah didol gendelan nek batange, nek oyote didol kemasan nggih. Siji-siji biasane. Senom disimpen 2 wulan jamur, Mbak. Batange. Lah iku carane nek pengen gak jamur dikeringkan. Dikeringkan matahari ku gak jamur. Nek sampean simpen di ning lemari misalnya posisi tukune sik basah, ya jamur. Tunggale sing kemasan itu kan ya sik teles iku. Ku anu apa jenenge iku akar iku. Akare sik basah nggih. Tunggale iki kaya ngene iki akare iki. Jadi sik basah, tapi nek sampean simpen adai biasa, nek sik basah dekne nanti jamur. Tapi nek wis kering ndak, umpama gak dipakai lama memang jamur tapi dibersihkan lagi masih bisa. Nek ning kene ning kono nek jualan akeh ya ora usah dibersihkan. Tukun neh ngono ae akeh. Ning kene tak resiki sik kenek. Nah, iki siwak. Jadi siwak iku apa iku menggunakan ranting atau batang kayu atau yang semacamnya fil asnani ing dalem gigi awilitsati utawa gusi. Tujuannya apa dinggo ning gone gigi mbek gusi li izalati ma nggih. Karena menghilangkan sesuatu yu'alaku kang menyangkut nggih atau menggantung nggih. Menyangkut bihima kelawan apa mau gigi lan gusi. Jadi tujuannya ngilangno sesuatu sing menyangkut sing kantil ning untu mbek ning gone gusi. Minal atimati bayane saking nggih makanan, yakni sisa-sisa makanan sing keri nggih. Utawa minyak dan lain sebagainya, pokoknya sing keri ketika sudah makan. Terus warwaihi lan aroma nggih. Jadi aroma makanan yang tidak sedap. Terutama misalnya bermangan brambang atau bawang mentah. Nah, kan ngono misale iku malah apa nek gak siwakan dibenci malaikat. Dibenci malaikat. Sampean gak siwakan dibenci malaikat. Oh nek iki nek gak ngaji bahas bab per bab ini sampean gak ngerti pentingnya siwak. Nah, selama ini kita meninggalkan siwakan. Alhamdulillah aku isek nggawe siwak. Isek sering anu. Beli hanya 10.000.
hanya 10.000. Tapi iki aku kondisine gak duwe iki entek-entekan suwe ra tau tuku. Biasanya aku tuku langsung akeh. Tapi angger ilang mbukane. Iki aku rong tuku neh iki. Iki aja ngantek ilang sik ngene rong tuku neh. Iya gak habis ya ilang. Tak seleh endi meng mbuh pas salat endi karine endi ngono kuwi warikane ilang. Nah, ilang buka neh. Oh ilang kok kan ngono. Persiapan biasanya persiapan 5 mbuh pira ngono. Tapi iki karek siji iki sing wis tak nggo iki ora duwe neh liyane iki. Nek ilang yo golek. Nggih. Dadi engko bau mulut iki mono luar biasa iki. Disriki sithik tangi turu lah. Tangi turuan bau mulut ya, disriki sithik lah langsung ilang bau mulute. Iki yo gak bau. Aneh kan? Parake nendi baune. Baune nendi parake? Bayangkan ya, hanya sebatang kayu, gak sembarang batang kayu iki. Lho. Bau mulut iso ilang, ngene rugi to nek gak duwe awake dhewe. Timbang karo pasta gigi ku isih hebatan iki kan ngono. Nah. Ngantek saiki ana pasta gigi sing dicampuri kayu siwak, kayu arok. Heeh, dijenengno siwak iku dicampuri iku. Dikeki ngenekan. Dijenengi miswak biasane. Iya, dole dicampuri ngono. Iki wis ora usah repot-repot asline iki. Sabun wono zaitun. Iya. Wis gampang saiki sing ngentari duwike, ngentari duwike. Al masalatul ula te masalah kang pertama iku hukume siwakan. Hukume piye siwakan iku? As-siwaku utahe siwak iku masnunun den sunatake fi jamil awqati ing dalem sekabehane waktu. Siwak itu disunahkan di semua keadaan dan waktu. Di semua waktu ngoten iki. Di semua waktu kapan saja kita disunahkan memakai siwak. Hatta shaimu sehingga wong sing poso pun disunahno sikatan. Siwakan nggih. Wong poso disunahno siwakan. Lho, jarene nggih biyen poso-poso siwakan makruh, krungu ta ora? Iya. Makruh ta sunah? Lho makruh ta sunah? Makruh nggih. Makruh iku pendapate Imam Asy-Syafi'i nggih. Sebagian ulama madzhab Imam Syafi'i pun mengatakan sunnah. Nek Imam Syafi'i mengatakan makruh. Alasannya apa? Alasannya ana hadis riwayat Abu Hurairah. Jadi hadis riwayat Abu Hurairah iki luhufu fami shaimi atyabu indallahi taala min rihil miski. Riwayat Imam Bukhari Muslim iki. Bau mulutnya orang yang berpuasa itu lebih wangi, lebih harum di sisi Allah taala dibandingkan baunya misik. Jadi baune wong sing poso iku luwih wangi dibandingno di sisi Allah luwih wangi tinimbang minyak wangi isih wangi neh. Iku baune wong sing poso. Mulane Imam Asy-Syafi'i mengambil kesimpulan nggih beristimbat hukum berdasarkan hadis iki nggih sikatan utawa siwakan. Nek siwak nek sing apik siwak ngene iki. Sikatan pasta gigi juga boleh nggih, juga masuk kategori siwakan, tujuane ngresiki mulut nggih. Iku nek menurut Imam Asy-Syafi'i dikatakan makruh. Karena apa? Karena menghilangkan bau mulut. Lho kenapa ulama liyane mengatakan sunnah? Lah ikilah sing dadi perbedaan pendapat sebagaimana kemarin pertama kan fikih itu memang ada perbedaan pendapat, tapi perbedaan pendapat yang sama-sama benar. Sama-sama benar. Piye gabungno nek kok sama-sama benar? Kaya kae la yusolliyanna ahadul asyra illa fi Bani Quraidah. Janganlah kalian itu sholat asar sebelum sampai Bani Quraidah. Kemarin kae kan tak ceritano. Saurunge tok Bani Quraidah aja sholat asar. Dua sahabat terbagi dua. Sebagian wis masuk asar urung tok Bani Quraidah. Sebagian sahabat sholat asar ning dalan saurunge tok Bani Quraidah. Sebagian yo gak oleh wong jare Nabi kongkon sholat asar ning nggone Bani Quraidah. Separone sebagiane sholat asar ning tengah dalan saurunge tok Bani Quraidah. Separone meneh sholat asar ning nggone tok Bani Quraidah. Mergo apa sing pertama kenapa sholat? Oh iku maksude Kanjeng Nabi kon cepet-cepet nek iso iku saurunge asar wis tok Bani Quraidah.
Lah padahal salat asar di awal waktu itu memiliki keutamaan. Sehingga salat asar ae gak urung tok bani itu salat asar lah. Sing jare sine yo gak oleh wong ora oleh karo Kanjeng Nabi kongkon salat asar ning gone bari Quraido. Sing siji memahami secara dohir nas, sing siji memahami maksude nas. Dan semuanya tidak disalahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebatnya fikih sampai seperti itu. Gitu. Mulane kudune iso memahami ngono. Mulane ketika kita berbeda itu gak terlalu jangan terlalu diperdalam, dicari solusi terdekat. Terdekat. Jadi jangan terlalu diperdalam, terlalu diperdebatkan, tapi solusi terdekat. Lah iki kok iso beda piye? Pemahaman masalah seperti itu. Pemahamannya ulama sing ngarani sunnah tetap sunnah nggih. Tetap sunnah apa iku? Siwakan nggih. Karena apa? Siwakan itu dianjurkan nggih ning kene kok nggih dianjurkan dan juga mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Dan siwakan itu amalan yang disunahkan Nabi, bahkan nek nyunahno Nabi piye? Ngantek kalau tidak memberatkan umatnya diwajibkan. Berarti itu amalan sunnah yang pahalanya besar. Apalagi pahala sunnah yang amalan besar ini dikerjakan di bulan Ramadan. Pahalanya akan lebih besar dan berlipat ganda. Kenapa kok malah makruh? Ndak bisa. Oh gak makruh, kenapa? Mergo apa? Mahamine ngene, maksudnya bau mulute wong sing poso, bau mulute sing bauke gak sedap, iku wae lebih wangi daripada minyak misik, apalagi bauke wong poso sing bauke sedap malah lebih wangi lagi. Ngerti maksudnya? Ngono mlane ke poso lah sikatan, siwakan sing penting baune jangan sampai bau mulut. Sehingga apa nek gak bau mulut nanti di sisi Allah lebih wangi lagi daripada sing bau mulut seperti itu. Mulane tetap sunnah dan pahalanya besar. Nah, kula selama iki kain dhisik lah wis milih siwakan ning gone bulan puasa. Ndak ada masalah. Engko ning kene ana ya masalah. Nek kumur-kumur ambekan nyesep banyu di hidung itu tetap dibolehkan oleh Nabi tapi tidak boleh berlebih-lebihan. Ana hadise nggih. Engko nek bab wudu ana hadise. Yani ketika sholat itu kongkon berkumur-kumur, kumur-kumurnya sing tenanan. Nek pas wudu kon kumur-kumur sing tenanan, kon nyesep banyu ning hidung sing tenanan, kecuali keadaan puasa. Nek keadaan puasa sing biasa wae, aja nemen tapi boleh. Dan air menurut Imam Ibnu Hajar nggih, iku air sing tertinggal ning mulut nggih, sing sedikit nggih, terasa masih ada basa-basa air itu seandainya pun tertelan tidak membatalkan puasa karena itu di luar kemampuan kita seperti itu. Gak apa-apa kumur-kumur. Justru mulane dengan pemahaman ini nanti kita itu ketika puasa tidak bau mulut ngono lho. Tidak bau mulut itu lebih baik daripada yang bau mulut. Yang bau mulut baunya di sisi Allah seperti minyak misik nggih, lebih wangi dari minyak misik. Lah sedangkan yang tidak bau mulut bahkan bau mulutnya wangi, maka itu akan lebih wangi lagi daripada yang bau mulut di sisi Allah Subhanahu wa taala. Berarti lebih hebat yang tidak bau mulut ketika berpuasa. Gitu. Gak makruh lagi. Milih ndi saiki? Iya, milih iki. Milih karena apa? Siwak itu pahalanya gede sampai Arab diwajibno kalau Nabi Muhammad SAW. Otomatis ganjarannya gede dikerjakan di bulan Ramadan ketika puasa. Itu malah lebih pahalanya lebih besar. Logikanya berubah, berbalik. Ngono lah Kang. Gitu. Iya ya. Ibadah saya. Kipian makruh wae paham Mas Go kan ngono. Ndak makruh. Bahkan sunnah itu enggak ada dalilnya. Hanya istimbat dari hadis ini saja. Yakni apa? Baune wong poso lebih wangi daripada minyak misik. Istimbat dari hadis itu saja. Enggak ada dalil nek wis tergelincir gak oleh makruh, nek isuk gak apa-apa gak ono. Gak ono dalile. Seperti itu. Hanya istimbat dari hadis ini dan bahkan apa itu ulama yang lain bahkan juga dari kalangan mazhab Syafi'i mengatakan itu dikiaskan kias aulawi jenenge luweh-luweh nek baune wangi maka dia lebih wangi di sisi Allah Subhanahu wa taala seperti itu. Lah aku milih sing kuwi. Dan mantep sing kuwi. Mosok dikongkon bau awak dhewe lho yo. Awak dhewe iku maca Al-Qur'an dikongkon siwakan dhisik, nggih. Arep salat kon siwakan dhisik, arep wudu kon siwakan dhisik. Lho iki malah keadaan poso ning bulan mulia Ramadan kok malah
makruh kan ngono ya. Yo gak harus menyalahkan sing mengatakan makruh. Mergo iku apa iku mereka juga sudah pakai dalil nggih. Namun iki dipahami dua versi seperti ini tidak ada yang salah secara mutlak ngono lho. Tapi lebih masuk akal sing kedua yakni dikias-kias aulawi. Luweh wangi neh nek mulute iku memang wis wangi wis seger. Dong to ora maksudku. Engko nang gak dong. Nggih. Dan niku Imam Syafi'i diselisihi pengikutnya dhewe bahkan nggih, yakni Imam Romli juga sinten sing nyelisihi, yakni juga imam besar di kalangan mazhab Imam Syafi'i nggih. Juga menyelisihi Imam Syafi'i sendiri. Gak apa-apa, mulane wong bermadzhab itu gak harus sama dengan yang diikuti. Ada sisi-sisi ketika itu ternyata kurang kuat pendalilannya, maka diselisihi itu biasa. Imam Syafi'i diselisihi orang yang mengikuti di belakangnya. Itu juga biasa, tidak ada masalah. Imam Syafi'i muni makruh, sing mengikuti muni sunnah. Piye bakane. Luar biasa ini. Ya. Jadi mulane neng kene asiwaku masnunun fi jamil awqati. Siwak itu disunahkan di semua waktu. Hatta soimi sehingga wong poso. Iki berarti penulis milih sunnah. Di dalam puasa kita masih disunahkan bersiwak. Lau tasawwaka nggih, lamun bersiwak sapa wong sing poso fi halisiami ing dalem keadaan nggih. Posone wong sing poso mau nggih, fala baksa nggih. Fi halisiami ing dalem keadaan posone wong sing siwakan, nanti wong sing siwakan mong keadaan poso fala baksa mongko ora apa-apa bidale kelan mengkono-mengkono apa iku siwakan nggih. Jadi gak apa-apa. Sawaun padha kana ana sapa wong sing siwakan sing dalam keadaan poso mau iku awalan nahari ing dalam kawitane rino. Au akhiru utawa akhire rino. Iki kan sing dibahas kan iki nek rino nek isa esuk gak apa-apa. Engko nek wis matahari tergelincir makruh kan ngoten. Nah, iki gak padha wae nggih, sesuk gak apa-apa kan. Li'anan Nabi sallallahu alaihi wasallam karena sak temen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku rawaba nggih. Menganjurkan sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalem siwakan targhiban kelawan anjuran mutlakon kang mutlak. Anjurane mutlak nggih. Walam yuqayyid lan ora mengikat atau membatasi sinten Nabi hu ing siwakan biwaktin duna akhara. Kelawan waktu apa iku tanpa waktu yang lain. Jadi gak dibatasi karo Nabi nek siwakan niku waktune iki nek waktu iki gak oleh gak ono batasane. Mulane dalam keadaan puasa pun Nabi gak pernah melarang siwakan. Gak ono kisah blas tentang larangan tentang siwakan di waktu-waktu tertentu. Berarti hukum asale siwakan niku di semua waktu. Haitsu qala ing dalam sekirane yakni di mana beliau nggih. Iku kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi haitsu qala ing dalam sekirane utai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-siwaku utawi siwak iku matharotun. Apa ya? Alat pembersih lil fami kedue mulut. Mardotun tur nggih. Mendatangkan ridho li Rabbi kedua Allah Subhanahu wa taala. Lho, siwakan itu membersihkan mulut dan juga mendatangkan ridho Allah. Sesuatu yang mendatangkan ridho Allah, ya apalagi di bulan Ramadan, maka itu lebih disunahkan. Berbalik ambekan sing biyen. Jadi memang apa dalam fikih kita harus mengetahui pendapat-pendapat para ulama sehingga kita nanti bisa merasakan mana pendapat yang lebih kuat nih, yang lebih apa itu menenteramkan hati untuk diikuti. Gak apa-apa memilih bukan berarti langsung menyalahkan yang lain, bukan. Seandainya secara hakikat salah itu tetap dapat pahala, mereka tetap mulia,
yang beristihad tersebut tetap dapat pahala. Ora kadang Imam Syafi'i mbok salahno sing nyalahno sapa aku mengikuti imam yang lain sing Imam Syafi'i iki ndak dalam bab ini kan misalnya. Dalam bab yang lain yo kita ikut. Karena siwakan mendatangkan apa mang ridho Allah Subhanahu wa taala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laulaan asyqa nggih. Laulaan asyqa lamun ora nggih. Yen to memberatake sapa ingsun ala ummati ing atase umat ingsun. La amartuhum mongko teman-teman perintah sapa ingsun hum ing ummati bisiwaki kelan siwak inda kulli salatin ing dalem nalikane saben-saben arep salat. Jadi setiap akan salat nggih akan diperintahkan oleh Nabi nggih untuk bersiwak. Karena engko malaikat yo seneng nggih. Baune nggih. Ketika mau siwak. Lah iku gak mungkin iso dilakoni nek gak nganggo iki. Mosok anggar pe salat jane jeding pasta gigi yo ndak. Nek iki bisa setiap salat. Ning riwayatane apa gak salat inda kulli wudu'in nggih. Ketika setiap wudu. Jadi pokoknya setiap wudu, setiap sholat akan diwajibkan oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam seandainya tidak memberatkan. Nah berarti ini sunah muakkad. Sehingga umpama ngene iso terus nglakoni ape sholat, ya, ape maca Al-Qur'an, ape wudu gampang. Ngono lho ya. Gampang. Kayak sapa Narto paling wis ilang. Ya, iki ra duwe aku. Kan duwe sok tak golekno. Nek pas lunga aku nek pas Tuban tak golekno ta pas nendi. Penting iku. Bagus tenan iku, ganjarane gedhe nggih. Sunah muakkad gak sunah-sunah biasa nggih. Jadi bahkan akan diwajibkan oleh Nabi seandainya tidak khawatir memberatkan umat. Tapi Nabi wis memperkirakan umat akan keberatan iku wajib. Al masalatu tsaniyatu utawi masalah kang nomor 2 nggih. Iku mata kapan yuta'akadu ditekankan apa siwak. Jadi kapan siwak itu ditekankan. Siwak itu setiap saat sampean setiap saat pengen siwakan oleh ganjaran. Jadi setiap saat sampean gosok-gosok gigi nganggo siwaknya. Langsung oleh ganjaran setiap saat. Tapi sing ditekankan, sing paling ditekankan kapan ngoten. Nek wong sing ora denger wongku juworok ngemuti kayu. Jarak iku mono luar biasa iku bau badek ilang kok. Wa yuta'akkadu lan den tekankan nggih. Apa siwak indal wudu ing dalem nalikane wudu. Ketika wudu pakai siwak. Wa indal intibahi lan ing dalem nalikane tangi minan naumi saking turu, tangi turu. Nggih ditekankan nggih untuk bersiwak. Siapa nek wudu sikatan, nek gade siwak iki yo nggowo gosok gigi. Wae tapi ono solusi lain kok nggih. Wa indal intibahi minan naumi lan ing dalem nalikane tangi turu yo mengko tangi turu bau mulut. Wa inda taghayyuri raihatil fami lan ing dalem nalikane brubahe bau mulut. Mulute wis bau, mesiya ora wudu, mesiya ora tangi turu, nek wis krasa mulute bau nggih disiwaki. Wa inda qiraatil Qur'ani la ing dalem nalikane qiraatul Qur'an maca Al-Qur'an. Ketika maca Al-Qur'an juga disiwaki nggih. Mengko bau mulut itu gak senengi malaikat. Dan kebersihan itu pun dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Seneng nek resik Allah iku ambek hambane. Nggih. Kebersihan dan kesucian. Itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Jadi Allah mencintai orang yang tobat dan juga yang menyucikan diri nggih. Wa inda sholati lan ing dalem nalikane salat, arep salat juga ditekankan. Ditekankan niku nggih. Ora sekedar sunah biasa iku. Iki penting iki. Nek cara aku penting dikaji detail ngene iki. Mergo apa? Wong rata-rata mikire sunah biasa, ndak, sunah yang ditekankan. Wa kadzala niku kaya mengkono-mengkono ditekankan inda dukhulil masjid ing dalem nalikane masuk masjid, lagi masuk wis ditekankan pakai siwak. Nek sunah biasa setiap saat siwakan saya iku wae sunah biasa nek wis ditekankan iku ketika iki waktu-waktu iki. Ketika waktu mau masuk masjid ditekankan untuk bersiwak. Nah, orang arahi iso sampean nek ra duwe siwak kayu arok. Kangelan sampean. Nek di kayu arok digembol saja ngono. Wal manjili lan ketika arep masuk rumah, bahkan masuk omahe dhewe disunahkan siwak. Kenapa? Mergo sampean masuk rumah kok ketemu keluarga di rumah nek bau mulut iku ya tidak enak. Mulane iku wong rumah tangga iku nek iso ya ngono, nek ambek keluargane iso harmonis juga termasuk bau mulut juga dijaga, ya bau kelek bereng. Mosok ambune kewecut ra nang gage resik-resik. Ya saiki paling gak iku awor ambune prengos awor bojone dikongkon nglayani sing apik ya prengusen kok. Kan ngono. Memang kudu dijauh Nabi Muhammad wae resikan. Mulane Nabi Muhammad termasuk apa? Termasuk apa iku khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kalian adalah yang paling baik terhadap istrinya atau keluarganya, bisa istrinya nggih. Dan aku nggih ahli ya keluarganya nggih. Dan aku termasuk di antara kalian yang paling baik terhadap keluargaku. Nabi Muhammad paling baik mbek keluargane. Awake dhewe pengen nyontoh Nabi Muhammad pengen mlebu omah siwakan se nggih engko petuk bojone wis gak bau mulut kan ngono nggih. Nabi Muhammad apa bajune jahit dhewe, ketika istrine gak iso jahitno dijahit dhewe, ketika istrine sibuk gak sempat nyapu dibantu dewangi nyapu. Seperti itu nek akhlaknya terbaik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita juga harus seperti itu nggih. Kita juga harus seperti itu nggih. Sehingga kita termasuk akhlaknya terbaik termasuk akmalul mukminina imanan. Wong sing paling sempurna imane asanuhum khuluqa, sing paling apik akhlake. Sing paling akhlake sing paling apik endi? Wa khiyarukum linisaim khuluqa nggih. Yang terbaik di antara kalian adalah yang paling baik terhadap istrinya. Lho ngono. Mulane nek iso iku rumah tangga iso harmonis perkara ngerti syariat, dilakoni. Berarti tandane wong sing paling sempurna ilmane, tandane ku apikane sing paling pertama diutamakan apikan ambek keluargane. Keluargane sing paling diutamakan ku istrine ning kono. Istrine, anak-anake, terutama anak sing wedok juga diutamakan. Mergo anak wedok iku lemah. Istri kula lemah. Berarti nek ana wong salate ngguwethu, bathuke ngantek ngapal, nggih. Ngajine suwengi ngaji, kok akhlake elek ambek keluargane, iku nandakno imane tidak sempurna. Iku nandakno ada sesuatu di dalam dirinya. Apakah niate ngaji ku mang gak ikhlas? Apakah sholatnya memang gak ikhlas? Ada pasti ning kono. Karena apa nek bener-bener ikhlas sholat itu tanha anil fasa wal mungkar dan menjadikan dia itu lebih baik dari sebelumnya. Kok sholatnya ngguwethu kok akhlaknya elek? Itu dipertanyakan sholatnya itu mang sholatnya ngajine, posone dipertanyakan. Ya mergo apa akmalul keimanane dipertanyakan. Mergo akmalul mukminina imanan asanuhum khuluqa. Sing paling sempurna imane sing paling apik akhlake. Bayangkan ngentek ngono. Wong sami ngono. Mulane insyaallah rumah tangga iso harmonis kabeh ngerti tentang akhlak baik anak, akhlake mbek wong tua akhlake mbek anak, mbek bojo wong wedok akhlake mbek lanang, ngerti akhlak kabeh iku keluarga pasti harmonis. Sing gak harmonis mungkin sing siji ngerti akhlak, sing siji gak atau padha-padha gak ngerti akhlake. Wah, iku yo payah iku, terancam apa iku badhe di dalam rumah tangga. Mulane penting sithik-sithik iku wong wedok pun kudu ngerti ngaji, mbok piye carane, mbok lewat rekaman, mbok lewat bocah ngaji dhewe ndek kajian rutin khusus mbek bojone murajaah apa ngono misale setiap seminggu sekali atau berapa hari sekali. Nah,
atau mendengarkan ceramah-ceramah itu harus ada jadwal seperti itu sehingga keluarga itu sama-sama mengerti agama sehingga nanti berjalan dengan baik. Ojo senteng nek mengko saiseh nanti sinting. Jadi ketika masuk masjid ditekankan apa mau? Bersiwak nggih. Ketika wudu, ketika bangun tidur, ketika mulut sudah berubah bau nggih, ketika akan membaca Al-Qur'an, ketika sholat nggih, dan ketika masuk masjid dan masuk rumah itu ditekankan nggih. Li hadisil Mikdam krana hadis Mikdam bin Sureh. Nabi sange bapake Mikdam. Kala ngendika sinten apa iku li hadisil Mikdam bin Sureh. Hadis Mikdam bin Sureh an Abi saking bapake Mikdam nggih. Kala ngendika sinten bapake Mikdam. Nggih Sureh nggih. Sureh wong anake kan saka bapake lagi takon ning gone Bunda Aisyah. Satu takon sapa ingsun Aisyah ta ing Aisyah. Kultu matur sapa ingsun bi ayyi'in kelawan endine sesuatu apa kana ana iku yabda'u ngawiti sinten Nabi Muhammad sallam idza dakhala nalikane mlebet sinten Nabi baitahu ing daleme Nabi. Jadi dengan sesuatu apa nggih Nabi memulai ketika mau masuk rumah. Qalat matur sinten Ibu Aisyah bisiwak dengan siwak. Engko petho Ibu Aisyah wis gak bau mulut kan. Lah ngene umpama poso piye poso kan butuh masuk rumah. Ya, berarti disunahkan bersiwak. Poso butuh maca Al-Qur'an, bahkan membaca Al-Qur'an terus puasa itu nggih. Puasa itu bulan-bulan untuk Al-Qur'an itu, untuk murojaah Al-Qur'an nggih. Nah, itu kita juga disunahkan untuk bersiwak. Mulane gak makruh nggih, Ape maca bar asar pe maca siwakan dulu, enggak makruh. Jadi aku menguatkan sing gak makruh nggih. Akeh kan ape masuk masjid puasa-puasa nggih kan. Banyak sekali yang ditinggalkan akhirnya engko nek dadi makruh nggih. Wa yuta'akkadulan den tekanake. Apa kadzalika mengkono-mengkono siwakan inda tulis sukuti yang dalam nalikane suwene meneng. Jadi ketika kita diam yang agak lama itu biasanya cangkem wis mesti mungkin gak bau wis gak enak iku disunahkan bersiwak. Wa sufratil asnani lan ing dalem nalikane apa iku menguningi gigi nggih. Menguningnya gigi. Lil ahadits sabiqati krana hadis sing wis dhisik. Yani hadis sing wis dhisik. Yaiku mau madharatul lil fami. Jadi asiwak madharatul lil fami. Lil fami. Jadi siwak itu alat pembersih mulut. Mulane mulute ketika meneng suwe disunahno disikati ketika wis kuning kan kotor berarti disunahkan secara apa mang ditekankan harus siwaki. Wa kana lan ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama nalikane jumeneng sinten Rasulullah minalaili sangking wengi ya susu mongko menggoso sinten Nabi fahu ing mulute Nabi bisiwak lan siwak. Nah, iki dalile. Dalile nek bangun tidur Nabi pakai siwak. Wal muslimu ta'i wong muslim iku ma'murun den perintah ing dalem ibadati ing dalem menalikan ibadah wa taqarrub ilallah lan taqarrub ilallah mendekatkan diri ning gone Allah. Apa ayaku yen to ana sapa wong mukmin iku alasane halin ing atase paling api-api keadaan. Jadi wong Islam itu diperintahkan ketika beribadah nggih dan mendekatkan diri kepada Allah itu disunahkan hendaknya diperintahkan hendaknya supaya dia itu dalam keadaan yang paling baik minan nadhafati bayane saking kebersihan wa taharati lan kesucian. Jadi harus membersihkan dulu awake diresiki apa ngaji awake diresiki wudu dulu nggih. Meskipun apa
ngaji kitab sing kira-kira gak Al-Qur'an lah ya wudu dulu. Iku termasuk apa? Diperintahkan nggih. Kita itu harus menghormati ilmu. Nggih. Karena ilmu itu cahaya nggih. Ketika kita suci, ketika kita bersih, dia bisa masuk nanti. Beda dengan orang yang masih kotor apalagi membawa najis. Nggih. Al ilmu nurun, akhirnya dhek ora iso akhirnya nurun kancane. Ilmu itu cahaya nggih. Nurun cahaya nggih. Ya akan menerangi perjalanan kita nggih. Tanpa ilmu kita nyasar-nyasar. Mulane wong tanpa ilmu nyasar-nyasar. Cahaya maksudnya ning kono ya iku pepadang nggih, penerang. Untuk perjalanan kita hidup di dunia menuju akhirat itu harus pakai ilmu. Mulane ning gone apa iku ning gone kitab-kitab hadis ya al ilmu qoblal qaul wal amal. Ilmu dulu sebelum berkata dan beramal. Sampeyan berkata akan nyasar-nyasar, beramal akan nyasar-nyasar nek gak ono ilmune. Kan di babno bar bab siak dibarno wae. Al masalatu salatu ta masalah kang nomor 3 bima iku kelawan apa yakunu ana apa siwakan. Siwakan ku nganggo apa? Yusannu den sunahake apa ayakuna yen ta ana apa at-tasawwuku wong sing bersiwak disunahno biudin kelawan batang kayu rodbin kang teles. La yatafattatu kang ora rusak. Jadi disunahkan menggunakan batang kayu yang basah yang tidak rusak. Sing gak rusak nggih. Disunahno batang kayu nggih. Jadi pahalane akeh ndi nganggo kayu arok ambek nganggo pasta gigi, pahalane akeh nganggo kayu arok. Iku sing asli. Jadi pahalane akeh iku. Pahalane luwih akeh, luwih mudah. Ya, enak ta? La wala yajrahu lan ora melukai apa batang kayu mau alfama ing mulut. Jadi sing kira-kira gak melukai mulut. Kadang wong Arab diketut sipak. Iya. Sampai leren ngono yo. Ketute ngatek jebrak ngono. Iya, kadang yo. Aku ra seneng kok. Aku nek jebrak ra seneng. Gak seneng nek jebrak aku. Ya seneng biasa ngene wong biasane bau mulut wis ilang kok. Nek pengen jebrak yo nganggo pasta gigi kuwi sikatan ning jeding nek pengen sing jebrak sing ngilangi jelet-jelet iki. Bau mulut wis ilang ora usah dikonono. Istimewa banget iku. Luar biasa asline iku termasuk keajaiban asline. Cuma ora patek diperhatekno wong, gak patek direnungkan. Ono ning Arab. Dicir ning Indonesia urip mestine, Pak. Nggo bibit jane yo. Ora tau ono ngicir. Heeh. Nggo bibit yo gathok. Heeh, ning kene kok gak ono. Tapi menawa ono mungkin yo. Wit apa sing meh padha menawa ngono. Bidara. Oh bidara lah karuan ning kono juga ada bidara, di sini bidara sama. Tapi nek siwak ono ta ora ning kene? Menawa ono menawa cuma gak ngerti menawa kan ngono. Ndak. Iki siwak iku wite iku aku tau roh ning rekaman iku kaya semak-semak ngono wae wite modele kok. Ora wit gedhe ngono gak. Krangkong anu ngono. Pahit. Iki ra pahit to. Lah mbok kenekne mulut pahit to ora? Ora dadi le ora. Jajal engko nang kena bau mulut tangi turu bokeke engko nang melok bau. Iki kan gak melok bau. Sing tiga nyedot apa sini? Untuk barang lho.
Mergo ana kesamaane biasane ning kono ana ning kene ana tapi beda-beda sedikit bisa ada kesamaan. Tunggale ning kono ana buah tin, ning kene juga ana sing memper buah tin, memper saja ngono biasane ana. Ya Bang bener buah tin kok memper. Nggih? Ya bener buah tin. Ya buah tin sing nggawa kok kono paling. Nah iya. Enggak sing asli kene maksudnya. Ini biyen wati ini demi Asli kene. demi apa ku? Nek ngarteni metu biyen wit lo ngono, Cik. Nek kiai-kiai biyen buah tin iki dipadakno wit lo. Kiai-kiai biyen kan memper. Ada kemiripan ngono. Iya ta? Pak daun bidara nek ora ngerti yo doro-doronan iki ora ngerti nek bidara. Doro-doronan iku bidara iku sak pirang-pirang ning kene dhewe. Kira ta ora doro-doronan? Lho ya. Ana rene iku lho, godhonge bunder-bunder. Woe enak kuwi lho kok dipangani cah angon lho. Asem londo. Mosok wong nguluan gak roh doro-doronan. Jenenge ya doro-doronan Pak Darso ning kono ya. Lah iya. Lah iya widoro, nek ning gone Arab bidara, ya padha wae asline. Widoro nek enak nek sing legi nek sing kecut. Ngono. Jadi apa mau? Wala yajrahul fama nggih. Lan ora melukai mulut nggih, ora melukai apa batang mau alfama ing mulut. Fa'inan Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih. Karena sesungguhnya Nabi Muhammad SAW iku kana ana sinten Nabi iku yastaku nggih. Bersiwak sinten Nabi bi'udi arokin kelawan batang arok. Jadi kayu arok, siwak itu kayu arok jenenge. Jadi sing disunahkan pakai kayu arok, bukan pakai kayu liane. Umpama pakai kayu liane saumpama bisa seperti sebagaimana kayu arok ya tidak masalah. Tapi sing paling disunahkan dengan kayu arok. Walau lan iku kedue wong sing bersiwak ayata sawaka nggih utawi yen to bersiwak sapa wong biadil yumna kelawan tangan tengen awil yusra utawa tangan kiwa. Tangan tengen utawa tangan kiwa. Fal amru mongko utahe perkara fi hadza ing dalem iki masalah siwakan baik tangan tengen utawa tangan kiwa iku wasiun perkara sing luas. Tangan tengen tangan kiwa boleh-boleh saja. Namun tetap nggih yang terbaik, yang paling afdol tetap pakai tangan kanan. Karena apa? Karena siwak itu sesuatu kebaikan. Jadi semua kebaikan Rasulullah itu memakai tangan kanan. Maka tetap lebih utama pakai tangan kanan. Fa'ilam yakun mongko lamun ora ana iku ing dahu ing dalem ngersane wong sing bersiwakan apa udun batang kayu siwak baik kayu arok mau apa udun batang arok yastaku kang bersiak sapa wong bi kelawan batang mau dadi gak duwe batang kayu arok halal wudu ing dalem nalikane wudu pas wudu gak ndek batang kayu arok utawa gak nggawa. Sampai pas padahal wudu disunahno siwakan pas wudu gak nggawa nggih. Ajza'ahu nggih, mongko wenang utawa cukup. Ajza'ahu mongko boleh apa atasawaku bersiwak bi usbuhi kelawan drijine wong. Nah, siwakan nganggo drijine, mbok logoki driji iku nek sampean gak nemokno kayu arok utawa pas gak nggawa aja mbok pakulinan ngono terus tok sing disunahno nganggo kayu arok nek gak nggawa nganggo kuwi ngono lho ya. Ngono iku solusi ketika gak nggawa ketika tidak menemukan utawa ketika kayu ilang dalam rangka menanti tuku neh iku pakai jari. Bukan berarti pakai jari tok wis cukup wis gak usah arok-arokan jari wae mboten. Ngono, iku jenenge solusi.
sekali tempo, maksudnya sekali tempo gak duwe, sekali tempo keri, sekali tempo hilang, iku pakai jari. Karena Nabi juga pernah ngoten maksudnya. Ya kaya tunggale kenane kae lho kencing mbek berdiri kan boleh juga, tapi sekali tempo ketika hajat ketika dibutuhkan. Ojo terusan pepeh oleh terus ngadeg terus nek kencing kan ngono. Iku terbalik iku jenenge. Ngono. Kama rawa nggih, kama kaya keterangan rawa kang nggih ngriwayatake nggih. Dalika ing mengkono-mengkono bersiwak ketika tidak menemukan kayu arok dengan jari. Sinten Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu fi sifati wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalam sifat wudune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu ketika kumur di siwake nganggo jari iku ketika tidak menemukan siwak. Dan itu masalah sing nomor 3 nggih dengan kayu arok nggih. Siwakan itu sing sunah tenan dengan kayu arok. Al masalatur rabi'atu te masalah nomor 4 fawaidu siwaki iku fawaidu siwaki paedah siwak nggih. Apa paedah iki apa cara mono, Pak? Manfaat siwak ngoten nggih. Wa min ahammiha lan iku setengah saking paling pentinge manfaat siwak ma utai perkara warada kang teka apa ma fil hadis sabiki ing dalam hadis kang wis lewat. Yang paling penting faedah siwak iku adalah apa? Hadis yang telah lewat. Anau saat temene siwak iku madharotun, alat pembersih lil fami kedue mulut. Jadi faedah yang paling penting nggih, pertama siwak itu membersihkan mulut. Fit dunya ing dalam dunya, ning dunya mulutem bersih, mulutem gak bau. Per kuwong yo gak bau. Mardo tuntur mendatangkan ridho li Rabbi maling Allah. Fil akhirate yang dalam akhirat. Jadi ini akhirat diridhoi Allah, baune sumben kaya lebih gak kuwi mang lak poso masalah. Dicintai Allah karena apa? Karena bau mulut itu juga dibenci malaikat bereng, gak boleh. Termasuk wong jorok, wong kotor bau mulut itu. Kotor tidak dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya sering-sering wong nek pengen takorup mendekatkan dengan Allah itu diantarane solusine pertamane diantarane iki mau bersiwake. Bayam bagi mongko sayukjo nggih utawa seharusnya nggih. Bayam bagi mongko seharusnya, maka seharusnya lil muslimi bagi seorang muslim ngoten nggih. Lil muslimi kedue wong Islam apa ayat ta'ahada. Yen to berusaha sapa wong Islam berusaha menjaga nggih. Ayat ada supaya berusaha menjaga sapa wong Islam hadis sunate iki sunah nggih. Seharusnya nggih, seyogyanya wong Islam itu menjaga sunah iki yakni sunah bersiwak. Seharusnya nggih. Sampe tak golekno siwak nggih ben iso ngamalno iki. Wala yatruku halan ora ninggalno sapa wong Islam ha ing siwak. Lima krana keterangan fiha iku tetap ing dalam siwak min fawaida utawi nggih. Setengah saking pira-pira apa mang faedah itu manfaat adimatin kan gede karena manfaatnya besar. Seharusnya
dijaga dan tidak ditinggalkan. Waqad yamurru lan teman-teman berlalu ala badil muslimin ing atase sebagian wong muslim. Iki diarteni asline ala badil muslimin ing atase sebagian besar orang muslim. Ngono ya kena. Mergo kenyataane ngono. Apa muddatun zaman minal waktu saking waktu kasyahri kaya dene wulan wasyaroni lan rong wulan. Wahum hale utawa muslim iku lam yatasawwaku ora bersiwak sapa muslim. Jadi banyak orang muslim nggih, sebagian orang muslim meninggalkan nggih bersiwak nggih. Satu bulan, 2 bulan, bahkan lebih nek siwak kayu arok iki lebih, kadang setahun 2 tahun gak tau blas. Nek sikatan kaca gigi ya tahu. Mbah saulan, 2 wulan, saulan ra sikatan gak wis kaya apa untukan ngono. Sedina wis ra betah nggih. Heeh, tapi nek sing dimaksud umpama siwak kayu arok malah kadang setahun 2 tahun wong ra siwakan, malah sauripe nek sing ra tahu. Muni Islam lah kan ngono wae. Iya. Jadi wahum hale utawa muslim iku lam yatasawwaku ora siwakan sapa muslim sapa muslimin ngoten nggih, muslimin nggih. Ba'dul muslimin nggih mengko anu apa wahum hale utawi ba'dul muslimin iki mau nggih muslimin rujuke ning kono. Iku lam yatasawwaku ora siwakan sapa ba'dul muslimin. Imma takasulan bisa jadi karena malas. Wa imma jahlan bisa jadi karena bodoh, gak paham. Ya sing akeh karena bodoh nek siwak kayu arok. Gak paham tentang kayu arok. Wa ulai ta mengkono-mengkono muslimin iku qad fata teman-teman melewatkan hum ing muslimin mau apa alajru ganjaran ala dimukang gede. Loh, muslimin mau telah melewatkan pahala yang besar. Pahala gede ditinggalno padahal enteng. Wal fawaidu lan manfaat-manfaat al katsiratu kang akeh manfaat sing akeh juga terlewatkan. Mungkin lho nggih mungkin nek kae cilik mungkin duwe tradisi siwakan menawa ora patek ndeloro untu menawa ngono. Ngono. Karena dia apa? Mengencangkan gusi, menguatkan gigi masalahnya. Jadi akeh wong Islam sing terlewatkan pahala yang besar dari bersiwak dan faedah yang banyak dari bersiwak. Bisa babi tarkihim kelan sebab ninggal none muslimin hadis sunnata ing iki sunnah. Hadis sunnata ing iki sunnah. Allati kang kana kang ana Allati kang kana kang ana apa siwak iku yuhafidhu nggih. Gak. Kana jero. Kana kang ana iku yuhafidhu menjaga alih ing atas siwak sinten an-nabi sahih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allati kang kana kang ana apa allati iku yuhafidhu nggih, menjaga alih ing atase apa iku sunnah nggih, sunnah hadis sunnah nggih. Alaiha iku balike ning hadis sunnah nggih, kleru gak langsung ning siwak nggih. Hadis sunnah yakni maksudnya ya siwak tapi rujuke ning hadis sunnah nggih. Alaiha ngatasi hadis sunnah sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam karena Nabi menjaga sunnah ini. Nek gak kepeksa pas ra nggawa gak nemu kawe siwak lagi pakai jari, iku Nabi sangat menjaga nggih. Wa kadalan hampir-hampir Nabi iku ya'muru perintah sinten Nabi biha kelawan hadis sunnah ummatahu ing umate Nabi amro ijabin ing perintah wajib. Hampir-hampir Nabi mewajibkan. Laula khafal masyaqqati kalau tidak beliau takut umatnya keberatan.
Ngono ya. Jadi kita sudah kehilangan pahala yang besar dan juga manfaat yang banyak selama bertahun-tahun, bisa jadi seperti itu. Wa qad dzakaru lan teman-teman nutur sapa para ulama. Sira pakar nggih, pakar para ulama, pakar tentang siwak nggih. Bahwa ida ukhra ing faedah yang lain, faedah-faedah yang lain li siwaki kedua siwak. Minha iku setengah saking faedah siwak, annahu sak temene siwak iku yuqawi nggih, nguatake apa siwak al asnana ing gigi. Siwak itu menguatkan gigi. Lho ya, cara kae cilik siwakan menawa gak kena untu loro menawa. Gak kena kropos dan lain sebagainya mungkin. Karena menguatkan gigi. Siwak kayu arok lho maksudnya nggih. Kayu arok. Kayu arok maksudnya nggih. Aku kenalku siwak ya wis tuwek iki wae kok. Ki cilik ora denger kok. Untukku wis keburu bolong. Tapi saiki tak siwake. Kadang nek omah tak siwaki yo dendem. Ya. Jadi menguatkan gigi. Wa ya syuddu lan mengencangkan apa sifat alithata ing gusi. Gusine kenceng sehingga ora gampang goyah gigine. Gusine kenceng. Oh, hebat ngono manfaate ya. Rugi ra kayu arok iki. Ya bayo. Ya, sampe tak tokono ana kok 10 ana kok 10 lagi. Men tak tokono. Nek aku pas lewat Tuban. 10.000 ya. Wa yunaki lan menjernihkan apa siwak asauta ing swara. Siwak iso njernihno swara. Jadi ora gampang gerok. Faedahe akeh ngono. Wa yunasyitu lan menggiatkan nggih. Apa siwak al abda ing hamba. Jadi hamba menjadi giat. Jadi cara maca Al-Qur'an yo gak patek nek bar siwakan gak beda ngono. Gak patek malas. Nah ini ape maca siwakan kok macane segep. Nggih mang aku ape maca siwakan, maca Al-Qur'an bar magrib mau. Maca aras-arasen wis modele ngono. Nek wis siwakan beda. Jadi ketika bersiwak ape sinau nek wis iso ngrasakno sampe nek biasa siwakan. Aku ape sinau gak siwakan, iku rasane sinau gak semangat. Maca-macane gak semangat. Nek siwakan beda, rasane semangat. Ning cangkem koyo piye. Coba sampeyan nek sampeyan siwakan terus. Ngelak kerasa iso ngrasakno, semangat memang. Jadi faedah ini memang bisa dirasakan lah intine, bisa dirasakan. Jadi kuate gigi apa itu kencenge gusi nggih, menjernihkan suara nggih, dan juga apa menggiatkan, menjadi giat, semangat. Ya, sampean maca Al-Qur'an semangat, sampean salat bar siwakan mbek pasti ada bedanya. Ya, karena apa diridhoi Allah itu ambek dan tidak itu beda nggih. Pas salat bau mulut ya sebalike tidak mendatangkan ridho Allah. Kan tapi pas salat baune wis sedap, maka mendatangkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Nggih, wallahu taala alam nggih. Karena sudah jam 21.05 nggih. Nah, kita akhiri nggih, semoga kajian ini barokah nggih. Semoga kita juga bisa mengamalkan nggih, insyaallah nggih. Insyaallah kabeh pesen ngoten nggih. Men penak sampean gadah. Kan duwe basa ngono. Lah nggih. Insyaallah kabeh pesen ngono ben iso ngaji ben iso diamalno ngono lho nggih. Ning toko anu Pak, toko oleh-oleh haji. Nah, ada di sana. Enek ning kono. Nek sampean lewat to engko nek aku lewat ya tak tuku nggih. Insyaallah tak tuku sekitar 10 ngono lah wis cukupi nek sing kene jamaah kene kan ngono. Nggih ngoten mawon nggih. Wallahu taala alam, subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.